sarjana kabeh deretan kono ya. Heeh, lah sing deretan kene iki saka Yogya. Wo, sapa? Mbak Ayu. Ya, garwane Mas Keswan. Iki biyen sindene Seno Nugroho. Oh ya, almarhum. Mbak Ayu saka Jogja, Bantul. Sisih tengene kuwi Mbak Ani Blorong, kuwi ya uga biyen sindene Seno Nugroho uga, asli saka Banyumas. Oh, Banyumas. Ah, ini lenggah ana Yogya. Sisih tengene iki kuwi kondange nek nggon anu dunia maya, dunia demit. Jarik lurik ngono. Ini nek asli jenenge Lili. Wow. Kuwi Mbak Yune Tatin. Wow, Mbak Yu kandung. Ah, Mbak Yu kandung. Ayu adine karo mbake. Oh, Mbak Yune Tatin. Lah iki pinggire cah cilik iki. Nah, iki aku tak tekok sik iki. Nduk, jenengmu sapa, Nduk? Asmane sinten? Asmanipun Dira. Sinten? Dira. Dira. Nggih. Pidalem ngendi? Saking Sedayu Bantul Ngayogyakarta. Sedayu Bantul, cedake almarhum Pak Seno. Cedak. Oh, cedak. Oh, Mbak Dira kelas pinten? Kawan. Kelas 4. Wah. Lah wau sing mriki sing ndereke sapa? Apa? Sing rene sing ngeterke sapa kok Bantul? Bapak. Oh, bapak, karo bapak. Oh, mung karo bapak tok wong loro. Nggih. Oh, ibu ora melu. Mboten. Oh, ya. Wis iso. Coba cah cilik iki anu iki coba. Iki kok sajake kaya aneh ngono lho bocah iki ya. Ya, kowe pomo bawa ya iso, bawa apa? Sing mbok senengi langgam apa? Kadung tresna nggih. Kadung tresna. Kowe suluk ya iso, suluk. Suluk patetan ngono iso. Gese suluk Solo apa suluk Yogya ngono iso apa patetan. Neme sepira Mas? Neme Mas, 6. 6 gede. Handra ingkang puspita arum iso ta? Ya. Gede. Ya ndang kaya ngapa? Handra ingkang puspita arum. Ya, terus Asliring samirana mring. Oh. Mawe raras tenaning griya. Tepuk tangan. Ya. Suarane apik. Gandeng suaramu apik tak sawer. Tak sawernya, tak sawer. Ora apa-apa suarane apik kok. Nek suarane elek umuh aku nyawer. Matur nuwun, Pak. Ya, wis. Apa ndidit duwe padahe kaya kowe ora ndidit. Padahe cah tipis kaya. Oh, yoga-yogane kok yo ndidit. Iya. Poso-poso padahe peh poso ngono ora ndidit ngono ki. Wadahe cah tipis sing nyek karo dalang mesen. Yo ora. Rumah saya kok. Nah, saiki piye? Kowe sing marai suluk ngono kuwi sapa? Kok pinter men kowe? Apa nang YouTube apa ana sing marai? Sing marai sapa gurune sampean? Bapak Suparto ikut guru Institut Seni Indonesia Ngayogyakarta. Oh, isi Jogja kan ah? Nggih. Wah, yo gurune ampuh ya.